Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa ingkang kinurmatan, kula Silvi Apriliandari kalian rencang kula badhe ngaturaken pawartos saking SMA Negeri Setunggal Kriyan. Salah satunggaling sekolah ingkang sampun nerapaken cara merawat tanaman kanthi sae. Salah satunggaling kagiyatanipun inggih punika ngramut wit-witan ing lingkungan sekolah. Cara merawat tanaman menika minangka upaya ingkang gadhah tujuan bentuk sikap peduli lingkungan utaminipun ing babagan ngramut lan njagi tetumbuhan. Lumantar cara menika warga sekolah dipun ajar supados tansah njagi kebersihan, kelestarian alam saha ngrawat tanaman kanthi telaten lan tanggung jawab. Ing pawartos menika kula kaliyan tim badhe rembak salah satu baling wujud nyata saking cara merawat tanaman ing SMA Negeri Setunggal Kriyan inggih menika kegiatan ngramut wit-witan ing lingkungan sekolah. Kula Silvi badhe nglajengaken pawartos menika minangka Sekolah Adiwiyata SMA Negeri Setunggal Kriyan. Tansah ngupados nyiptakaken lingkungan sekolah ingkang resik, asri lan nyaman kangge kegiatan sinau. Salah satunggaling tantangan ing lingkungan sekolah inggih menika perawatan tanaman, miginipun tanduran hias lan pepohonan ingkang dipun tanam supados ngreksa kaendahan sekolah. Menawi boten dipun rawat kanthi leres, tanduran saged garing, rusak lan boten paring keindahan utawi manfaat kangge lingkungan sekolah. Mila saking punika, pihak sekolah laksanakake program perawatan tanaman kanthi sistem penyiraman, pemupukan supados saben tanduran saged dipun rawat kanthi tepat. Kula Ayu lan rencang kula Agassi Utama. kula badhe nglajengaken pawartos menika wonten ing Taman Sekolah SMA Negeri Setunggal Kriyan ingkang dados salah satunggaling papan ijo lan asri wonten ing lingkungan sekolah. Para siswa lan warga sekolah sami nglaksanani kagiatan ngramut wit-witan kanthi tertib lan tanggung jawab. Ing sawetawis titik wonten ing taman kados ing secedhak bangku taman, dalan setapak lan sekitar papan teduh sampun dipun pasang papan pitedah supados para siswa sami njagi lan ngrumati tetuwuhan ingkang wonten. Saben wonten godhong garing utawa ranting ingkang rontok, para siswa ugi dipun ajak nglumpukaken lan dipun lebukaken wonten ing papan kompos ingkang sampun dipun siapno dening sekolah. Kanthi anane kagiatan ngramut wit-witan menika, para siswa saged langkung duweni rasa tresno marang lingkungan disiplin lan tanggung jawab dhateng karesikan lan kalestarian alam ing sekolah saben dinten. Kula Anjar badhe ngrusake pawartos menika. Proses ngramut wit-witan. Wit-witan ing Taman SMA Negeri Setunggal Kriyan dipun rawat kanthi rutin dening para siswa. Kegiatanipun kalebet nyirami saben dinten, maringi pupuk kanthi berkala, ngresiki suket liar ing sakubeng wit, lan busak godhong garing utawa ranting ingkang rontok. Siswa ugi dipun ajar supados boten rusak wit lan tansah njaga keresikan taman. Manfaatinipun, lumantar kegiatan menika, lingkungan sekolah dados langkung ijo, asri lan seger. Para siswa mboten namung sinau bab perawatan tetawuhan, nanging ugi tahu rasa tanggung jawab lan kepedulian dhateng lingkungan. Ngramut wit-witan ugi ndadosaken udara langkung resik lan suasana sinau langkung nyaman saben dinten. Mekaten pawartos ingkang saged kula aturaken. Kanthi wontenipun program ngramut wit-witan SMA Negeri Setunggal Kriyan buktikaken komitmenipun minangka sekolah adiwiyata ingkang aktif lan konsisten njagi kelestarian lingkungan. Dipunjangkepi fasilitas edukasi saha partisipasi aktif saking para siswa. Program menika dipun harepaken saged terus lumampa lan dados tulodo kangge sekolah sanesipun. Ugi kanthi langkah alit menika saged muwuhaken dampak ingkang ageng kangge lingkungan lan generasi ingkang langkung peduli alam. Mekaten pawartos saking SMA Negeri Setunggal Kriyan. Matur nuwun atas kawigatosanipun. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.